Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa jazarana an ma'siyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan bi nubuwwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu li irsyadil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyad. Amma ba'd, para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, Bapak Ibu warga Desa Dadapan, Kecamatan Ngronggot, yang mulia berkenan hadir Agus Abdullah Muhdi MH, anggota Dewan Partai Kebangkitan Bangsa wilayah Jawa Timur, yang mulia Bapak Kepala Wilayah Kecamatan Ngronggot, Pak Camat, yang mulia segenap pejabat pemerintah Desa Dadapan, Babinsa, Babin Kamtipmas, pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, berkenan rawuh Ketua MBC Kecamatan Ngronggot, pengurus muslimat PAC ranting anak ranting, konco-konco panitia, konco-konco grup sholawat, segenap pengurus takmir masjid, konco-konco sing biasa bikin kontainer ingkang kula hormati, malam hari ini bersama hadir niatan tujuan kita sami ibadah. Mugi-mugi hadir kita betul faidah, maslahah hasanah, betul kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan datang kita, supardos langkah hidup kita barokah, selamat dunia ki selamat wonten akhirat. Kali pertama kula didhawuhi kapure sowan wonten Dadapan, derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini mulutan. Kanjeng Nabi lahir tanggal 12 mulut, panjenengan lek nyelameti tanggal 46 mulut. Ora apa-apa, Kanjeng Nabi ra dislameti ya ora masalah. Jenengan tas didamel nih galvalum niki to, Pak. Masya Allah, semoga-moga panjang umur anggota dewan niki. Enten apa Mas gak diterusne bablas mriku? Jaga. Jane sing muwening diterusne rono ngoten. Dadi lek ana acara wis ora usah gawe ngenakan, wis cukup ngeten niki mawon. Iki jane sing apik diterusne rono niki. Nggih. Nggih. Niki sing apik diterusne rono nggih. Alhamdulillah kula panggih anggota dewan teng mriki. Winginane teng Malang nggih panggih anggota dewan Malang. Nggih PKB. Wah, loman. Kula ning kono ya disangoni ya Yohan. Ning Malang. Sing tak omong ning Malang. Ning Malang gek Malang. PKB Malang gek kota niku gek wedok, mosok lanang gak nyangoni. Para hadirin, Allah dawuh wa ing ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Wong Dadapan, awak mulai arep ngitung nikmat sing diparingne Allah ora gitu. Nikmat sing diparingne Allah niku ora keneng diitung. Saking oke. Panjenengan saged bu ngitung nikmat rambut niku. Lho rambut ki nikmat to ya Allah, winginane enten piantun awake kobong, Pak. 80% tubuhnya terbakar. Tapi sembuh. Cuman belang-belang, lah sirahe niku plontos, rambutnya nggak iso tukul. Akhirnya diundang teng Metro TV acara Kick and D.
Ditanya karo Mas Andi F. Loya, Mas apa yang menjadi keinginan panjenengan hari ini? Satu Mas Andi, rambut di kepala saya bisa tumbuh kembali. Sampai sudah mencari dokter, sudah mulai Jakarta, Bandung, Semarang, Medan, Makassar, Denpasar. Saya cari dokter spesialis kulit dan kelamin, ada satu dokter di Surabaya. Niku iso nukul nih rambut kula Mas Andi, tapi sayang biayanya yang mahal. Sehelai rambut itu 40.000. Rambut sitok le yu 40.000. Sitok. Gek ning ndas tok ki pira lek mung ngitung iki lho, Lho bener lek ngono arep ngitung nikmat sing diparingi Allah ora teko. Rambut tok ki sitok 40.000. Urung idep, urung alis, urung brengos, urung jenggot, Lah dari sekian banyak nikmat yang tidak bisa dihitung itu, ternyata nikmat sing paling agung niku nikmat lahir Kanjeng Nabi. Masya Allah. Syekh Jalaluddin dawuh inna wiladatahu sallallahu alaihi wasallam a'zamun ni'am. Sak temene nikmat lahir Kanjeng Nabi itu nikmat yang paling agung dari sekian banyak nikmat yang diberikan Allah. Kok ngaten nggih mergo Allah dawuh wonten hadits qudsi laula laka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Muhammad ora krana awakmu aku gak gawe jagat raya iki. Masya Allah. Jadi anake langit, bulan, bintang, matahari, meteor, planet, galaksi, Pak. Anake bumi, lautan, gunung, hutan. Anake jagat raya iki, anake Indonesia, anake Jawa Timur, anake Nganjuk, anake Ngronggot, anake Dadapan, kuwi mergo anake Kanjeng. Ora ning Kanjeng Nabi dadapan ra enek yu. Lek dadapan ndak enek sampeyan yo ya. Nah boya. Lho ngono kok dadak nek wong muni ora lho mulutan ki dalile apa lho. Wong nikmat sing paling gedhe ki lahir Kanjeng Nabi kok. Saiki wong dadapan terus nasakuri nikmat kok diarani butuh dalil. Dalile ya lek tampa nikmat kon syukur. Wong awakmu duwe sapi nglairne ngene kok slameti kok. Sapi. Sapi. Wong sapine laire dibrokoy sapi. Loh nggih, Pak. Malam hari ini niku Masya Allah barokah jenengan mulutan. Kanjeng Nabi ki gaumun karo wong dadapan. Kanjeng Nabi niku nate jagongan kali sahabat. Sahabat dalem Kanjeng Nabi, aku ki awakmu seneng karo aku, cinta karo aku. Mahabbah karo aku, lek perlu iman karo aku ora gumun. Lho kok ngoten Kanjeng Nabi? Lah awakmu bedina petuk aku, roh ngibadahku kok, roh akhlakku. Awakmu roh mukjizatku. Lho lek kowe demen karo aku seneng ra gumun. Sing tak gumun iki sok ning akhir zaman, enek negara jenenge Indonesia, enek provinsi Jawa Timur, enek kabupaten Nganjuk, enek kecamatan jenenge Ngronggot, enek desa jenenge Ndak. Warga niki urung tahu ketemu aku. Ngimpi lho urung tahu. Lho kok wong cik seneng karo aku. Iki lho sing tak gumuni. Sampeyan rene para yang mergo seneng Kanjeng Nabi to? Seneng Kanjeng Nabi apa hadiah? Kanjeng Nabi apa hadiah? Sapa muni hadiah iki? Iki golek pengajian rong bar kok ana sing mulih berarti ora seneng Kanjeng Nabi tapi seneng dongge. Mula Kanjeng Nabi sampe dawuh anta ma'aman ahbabta. Kowe iki besok kumpul karo sing kok senengi. Lho lek jenengan seneng karo Kanjeng Nabi insyaallah sok kumpul karo Kanjeng. Duh tenan Pak, nikmat sing paling agung ki nikmat lahire Kanjeng. Lah niki wong dadapan saiki nasakuri nikmat sing paling agung. Lah terus pertanyaane, Kanjeng Nabi ki diwujudne untuk apa? Nikmat sing paling agung nikmat lahire Kanjeng Nabi. Lah terus Kanjeng Nabi diwujudne iki kangge apa? Kanjeng Nabi piyambak sing dawuh innama buistu li utammima makarimal. Enggak ini perabot inama lho.
Cara basa Jawane mek aku ki diwujudne nang donya mek kon nyempurnakne akhlak, mek kon nata akhlak, mek kon nata moral, mek kon nata budi peker. Subhanallah. Wujude Kanjeng Nabi dadi wujude jagat raya niki, lha kok wujude Kanjeng Nabi mek kon nata akhlak. Ya Allah, lek ngono donya iki sing paling agung ki akhlak, Pak. Sing paling agung ki moral, sing paling agung ki budi pekerti, Pak. Wong iki diarani hebat ora mergo ibadahe. Wong iki diarani hebat mergo akhlake. Wong diarani apik ora mergo sugihe, ora mergo ngilmune, ora mergo jabatane, tapi mergo akhlak. Wong iki diarani apik ngapunten ora mergo nasabe, tapi mergo akhlak. Yo, sampean duwe tangga sregep ngibadah. Salat jamaah deres Quran istiqomah. Bar salat sak juz, bar salat sak juz, dina sewengi 5 juz, 6 dina pisan katam. Sampean duwe tangga ahli ibadah, tapi ngapunten, lek rewang ki lambene maido. Kuwi apik apa elek? Sregep ngibadah tapi tukang ya tanggane ya muni kuwi lho. Kuwi lek ibadah srewegepe. Kuwi nek sing meneh ya tapi lek rewang lambene kenyih. Ya apa ora? Enek sregep ibadah tapi lek rewang kenyih. Wonge teko. Wonge nandak-nandakne cagak. Kudunge ireng. Ki sing kudu ireng batin cangkemmu ngono. Lho nggih wong iki diarani apik iki mergo akhlake, Pak, masyaallah. Sampeyan duwe tangga sugih tapi sombong, apik apa elek? Sampeyan duwe tangga pinter ngaji, takoni apa-apa tuntas, LBM dol. Pintere untang. Tapi lek pedhok tangga gak tau gelem takon, angkuh, anggak, apik apa elek? Apik apa elek? Jadi sing darani apik ki akhlake. Tapi hari ini Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Mbok basa Kanjeng Nabi turun gawa akhlak. Lah kok akhlak iki diarani perbudakan to, Pak? Pilih. Lan nyuwi lah. Lho kok jerene iki akhlak iki diarani perbudakan, masyaallah. Sampeyan rasa gumun nek bocah pondok lek mlaku ning ngarepe kiai munduk-munduk brangkang, ya itulah akhlak duduk perbudakan. Sampeyan nek pondok teng Malang namine An-Nur 2 Bulu Lawang, Pak. Niku santrine ribuan. Niku lek kiai ini liwat numpak mobil, Pak. Santri ewon iki blas ndak ada yang berani melangkah. Diam dan kepalanya menunduk ke bawah. Iki lho jenenge akhlak, duduk perbudakan. Hei. Iya maunya lho tenan, Pak. Kula niku ndek Kiai Al-Maghfurlah Mbah Yai Abdul Malik bin Iksan. Yai Malik niku lek mlebet teng lokasi pesantren, Pak, santri sing ning jero kamar gak berani keluar, Pak. Lho nggih tata kramane. Sowan ning beliau ndak pernah kepala napa niku? Heeh. Kepala iki menunduk, Pak, gak wani ndangak, Pak. Lek lungguh timpuh namung nggih Yai, nggih. Kuwi lho jenenge adab. Hei. Saiki kuwi karo Trans 7 dianggap perbudakan. Kuwi ora ya PKK, pekok. Oke. Hei. Ya kuwi jenenge akhlak. Nek kiai tumpakane Toyota Alphard geger. Lha wong kiai-kiai Lirboyo, lah Lirboyo ki alumine jutaan, Pak. Apa toh yang tidak diinginkan? Santri ki paling seneng lek iso aweh ning kiai, Pak. Lho kiai santri sakmono jutaan, lho mesti anak sing sugih to. Ora eman nek trimo nukokne Toyota Alphard, Pak. Di Blitar itu ada seorang ulama, Pak, tumpakane Toyota Alphard. Saya tanya, "Yai, mobilnya Alphard." Ya Allah, Kang Lukman, iki aneh alumni aku kon gawe. Begitu beliau wafat dikembalikan, Pak. Ini lek Metro TV ya apa? Trans 7 ora yang muni ya kuwi mobilnya Toyota Alphard padahal dicili.
Masya Allah. Lebih lo jenenge karyawan Metro TV ya kira-kira ndak enak kok Metro TV to. Trans 7 ki pancen yo ora enek sing mondok kok pancen. Dadi gak maido. Kiai ki sugih jenenge mergo santrine. Pondok An-Nur 2 Bulu Lawang. Kiai ini namanya Kiai Fathul Bari. Doktor Fathul Bari. Niku nate cerita pas jagongan ngeten iki. Nate silaturahim teng nggen kula niki 3 kali. Kula niki mboten nate ngitung mangane santri niku. Nate kula hitung rugi terus. Lah piye santrine mendina mateng tapi nek ning 3 wulan ndak bayar. Kula hitung berkali-kali niku men terus. Akhirnya sejak itu saya putuskan tidak pernah saya hitung. Wis rugi kono bati kono apa cari Allah. Iki lho kiai iki mbok angkit bati ta rumah sama. Sampeyan iki lek mondokne anak enek biaya mangan, kuwi mangan kangge anakmu yo. Kiyaine ndak milok mangan ning ono. Lho sampeyan iki lek mondokne anak kok enek biaya makan, kuwi makan mula mondok iki gratis, Pak. Kok enek biaya lampu listrik, kuwi listrike kangge anak sampean. Kok enek biaya kamar, kuwi kamare sing nggeni yo anak sampean. Dadi ning pondok iki gratis. Kok enek jenenge pondok di bisnis kiyaine sugih-sugih. Lah kowe kira tau mondok ki apa repote? Lho Mas kula iki dadi kiai iki tenan, masyaallah santri sing melarat. Kuwi kon mondok ora usah bayar. La ilaha illallah. Ngono lho masyaallah. Mula lek enek santri enek kiai dilokne kok enggak menangis, enggak meneteskan air mata. Wah, dipertanyakan santri ini. Ciri-ciri santri ki minimal 3, 1 cinta ngaji. Kan hari santri ta. Sama nih lek ngaku santri kudu seneng ngaji. Nomor 2 cinta kiai. Nomor 3 cinta NKRI. Kuwi 3 ki minimal kudu enek ning awake dhewe. Lek sampean ngaku santri kudu seneng nomor 2 kudu seneng kiai. Lho donya ki sing paling apa kiai lho, Pak. Sampai enek ungkapan wong tua sing lahirne karo kiai gurune ki jek mulyawan gurune, Pak. Mergo lek wong tua ki ngiyupi anak dari panasnya matahari. Jadi lek wong tuane kuwi ngiyupi anake teko teriknya panas matahari. Tapi lek kiai ki ngiyupi santrine dari panasnya api neraka, Pak. Kula karo sampeyan lek ngurusi anak, lek anak kepanasan nek diyupi karo payung ki lho tugas awake dhewe. Tapi lek kiai piyambri santrine iki gak kepanasan kena geni neraka. Mula enek ulama sing dawuh wong tua sing lahirne karo wong sing mulang anak-anak kula karo panjenengan itu masih mulia orang-orang yang mengajarkan anak-anak kula karo panjenengan. Yo. Mula karo guru-guru kene iki sing sayang. SPP kok mok 10.000. Saiki gudang garam lho 26.000. Hei. Kene sak wulan 10. Ya ilaha illallah. 10. La ilaha illallah. Gudang garam lho saiki sak pak 26. Kuwi lek bojomu sedina sak pak, sak wulan lho 700.000. Ki rokoke lho 700.000, gawe anake mek 10. Besok ning akhirat nunut anake apa rokoke? Piye lek dundakne 50.000 piye? Nah, sapa muni pindah kemu sapa? Kok ana sing muni pindah-pindah kemu sapa kemu? Kok mek semono mulang anak ki abot lho yu. Yo. Mulang anak ki abot. Guru-guru TPK ki ya Allah ning dia kesusu kok. Blonjo ning pasar kesusu. Nyapa to Mbak kok kesusu selak mulang TPK. Wih. Becak lho tenan kon madang imo. Mbak maaf sik mboten saknya apa to mulang TPK. Wih. Numpak sepeda motor guru TPK rong tau kok persneleng 3, 8,5. Napa tiba kok buatan selak mulang? Ngono lek belani anak sampean kaya ngono kok mek 10.000. Ibatine guru TPK terus omong ngono kuwi terus. Piye lek mudak swidak? Anak sing muni nggih ku anake gak ning kene. Bar dilolokne kancamu cangkemmu anakmu ora ning kene muni nggih kowe iki. Deh. Sampeyan urung tau mulang anak. Aku ki lho tau. Anak kula ni teng TPK, Pak. Biyen anak kula sakniki pun kuliah. Mondoke teng Malang.
Niku lho pendak ning TPQ iki mulih mesti nangis mergo tukaran karo kancane. Susi kula jengkel sampean lho pendak ngajimu nangis, mulih, nangis, mulih. Kuwi jenenge ngedu abahe karo guru TPQ. Wis mulai saiki rasa ngaji ning TPQ, diulang abahe. Pendak bar subuh gak pareng babuk ngaji karo abahe. Tak ulang anak kula yo kuat pirang tahun. Alhamdulillah kuat seminggu, Pak. Ya Allah, mulang anak koyo ngene abote ya Allah. Piye lek diundakne 70? Ya Allah. 10. Lha titip pedah nang pasar Ngronggot saiki 2000 kok. Kuwi lek saulan berarti 20.000. Titip pedah lho saulan 20.000, titip anak ning kene saulan. Ki ngono pedahmu terus iso ngaji apa ora? Gini gak didunung ning ngono ya panggah cuwetil. Ngono lho Mbah Yai iki sampe muni ngoten lho 10 ya telat-telat tok. La ilaha illallah. Piye? Diundakne 80 siap ora? Duh. Anak kula ki nate teng pondok, Pak. Diniai niku nate. Krana anak kula melu program jenenge Al-Badr. Al-Badr niku kelas takhusus, Pak. Jadi setiap hari harus pakai bahasa Arab. Niku saulane niku sahriyae ki rena 3. 50, 100, terus 150. Lah anak kula gurune muni, iki bocah-bocah, lek bapakmu sugih milih sing 150. Lek bapakmu cukup milih 100. Lek bapakmu ra duwe milih 50. Lek bapakmu gak mampu blas, gurune muni ngono. Tak atur nih kiai gratis. Lah anak kula ki ra pamit kula, lha kok mbunderi sing nyatut nyeket. Akhirnya kula indangi niki Bah sahriyae. Lho, lha ki rena 3 sampean kok milih 150 piye? Anu Bah Mbah Yai dawuh. Lek bapakmu gak hitung-hitung karo ragate anak, Allah gak hitung-hitung lek iso rezeki bapakmu. Lho tenan awakmu ki lek bapakmu gak iman karo agamane Allah, Allah yo gak iman karo belani ekonomine bapakmu. Lek pengen sugih aja iman karo ragate anak. Mula kula nderek dawuh Mbah Yai Bat, akhire kula bunderi sing 150. Ya Allah. Bar bunderi 150, ya Allah, rezeki kok disok nih. Sur. Kula iso Pak, saulan iso ganti mobil iki iso. Mergo karo biayane anak, gak iman. Lah sampean panggah bitae, lah nyepula. Ngono gek kreditan pisan ya Allah. Piye lek dundakne 90? Lha tenan, Pak. Lho mulang anake pancen abot kok. Gek sampean ra kangelan blas. Nggih napa nggih? Blas to? Lho, anak kula niki nate sing nomor kalih, Pak, deres Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fi. Air mata menetes, Pak. Bojo kula tak omong dik. Delok anakmu saiki pinter maca Quran. Kowe karo aku sak huruf ndak mulang. Lho, wis sing kangelan guru-guru TPQ. Terus kula takoni, piro SPP-ne? Itu sekitar 10 tahun atau 15 tahun yang lalu 15.000. 15 tahun kepungkur 15.000. Hei. Wis tahun 2015 apa piro? Kuwi 15.000. Lah ning kene 2.000 nyelame kok nyemulo. Bojo kula tak omongi, Dik, mulai saiki bayaran setahun pisan. Awal tahun sama lunasi. Lha enten apa? Awake dhewe gak kangelan mulang, sementara sing kangelan guru-guru TPQ. Sementara untuk ganjaran awake dhewe sing entuk dhisik dhewe. Lunasono tiap tahun awal tahun. Yo aja tok turu rungokno. Kok enek sing tok kok layangan pedhot ser. Kok pinter modelmu. Dijak petong iki. Hei. Piye? Wani saulan 100 wani. Sampeyan tak ceritani ya, tapi aja tersinggung ya. Iki ngaji nggih. Teng Jakarta niku enek rumah penitipan hewan.
Dadi wong Jakarta niku lek mudik lebaran niku sing dikewan gak digo wangsul, Pak. Dadi wong Anjuk, wong Kediri, wong Madiun, wong Jombang, wong Tulungagung, wong Trenggalek niku lek merantau ning Jakarta kok duwe kewan gak digo mulih. Sing duwe pitik, kucing, manuk, ula, kura niku dititipne nang rumah penitipan hewan. Sing duwe kirek niku dititipne ora digo mulih. Pira ning Jakarta titip hayawan niku sedina sewengi 70.000, saulan 2.100.000 kuwi titip kirek. Kuwi titip ning kene titip anak saulan 10. Tibane di ajian piye? Mulai bojomu takon, Bu sing ngajimu sapa to, Pak Lukman apa judule titip kirek? Bu, aku ngene iki tak undakne aja 10. Kuwi karep kula mesakne jenengan. Kula khawatir mergo besok nang akhirat anak iki lek mlebu swarga tak dudui. Emoh lek ora ngejak wong tua lorone. Mergo nyapa wong tua lorone duwe kangelan. Tapi lek duwe kangelan kula khawatir sampean ra dijak. Sampean roh anake ning swarga, le arep ning ndi? Ning swarga, Bu. Ibu melu. 10 kok melu. Iya. Miye pangkat 10 apa? 100. Lek sampean 100 dijak. Nek milek 10 aku ndak iya. Woi. Piye? Kok sariawan kabeh? Ya aja 10 lah. Bu. Sing penak ngene ae. Sampean manut ae. Ngene apa iki? Kok engko karo guru-guru TPK diundakne gedene 20, gedene 20, sampean tampa nggih. Mundak. Endi gurune? Mundak. Oh, kok dene guru-guru kene punya keputusan lain, ya sampean tampa. Sampeyan dijak rapat, pikinane Pak Lukman matur, diundakne selawe niku kanca-kanca mboten penak. Niki keputusane sing 10 didukne kantun 5.000. Alhamdulillah. Weh, Bu Guru mundak selawe. Sok tahun ngarep nek pengen mundak 3-5 aku undang eneh. Jadi Kanjeng Nabi ini diutus untuk menyempurnakan akhlak, karena akhlak itu di atas ibadah, akhlak itu di atas segala-galanya. Loh nggih Pak, lah lembaga pendidikan yang menata akhlak moral ki gak enek sing ngalahne pesantren Pak. Mboten wonten. Pesantren pancen diajarkan tata krama. Ngoten lho. Loh tenan bulek jenenge santri ki kebanggaan iki lek mek iso, kula niki gak enek Pak. Kula niki lek jenenge karo guru ki masyaallah. Kula hari ini dipanggil ke Jampes, hari ini saya sowan, Pak. Duh jenenge santri kok. Duwe tata krama kok. Kula niki nate Pak meh dilaporne polisi, Pak. Enten wong ngundang kaji kula niku 3 bulan yang lalu acara pernikahan. Deal. Malamnya malam Ahad. Kurang 2 hari acara niku kula ditelepon karo Kiai Jampes. Lukman, dalem Yai. Malam Minggu ngaji ning Malang. Waduh iki aku. Ngoten Yai, heeh, aku ora butuh jawabanmu, pokok kudu ngaji ning Malang. Dipateni telepon mak celek. Tak delok kalender kula harus ngaji ning acara pernikahan. Kula parani wonge, Pak. Kula njaluk ngapura panggah gak trimo. Sampai kula nggo kepala desa ku arep dilaporni polisi karena apa? Merasa dia sudah punya kontrak dengan saya dan kadung wis tersebar lek arep sing ngaji Pak Lukman. Kula tetep belani guru kula, Pak. Ini lho karakter santri ngene iki. Bener lho. Hei. Iki kok sajake lali neh, mundak selawe. Jadi akhlak itu pancen lho tenan. Abi kaya apa awake dhewe, ibadahe, jabatane, gelare. Tapi akhlake elek-elek, Pak.
Kurang hebat piye jenenge sahabat namine Alqamah sing tau nang pondok mesti tau roh critane Alqamah. Alqamah itu sahabat, Pak. Ajeng sedo dituntun kalimat tauhid mboten saged, Pak. Lho nggih karo garwane dituntun ya la ilaha illallah. Panggah mboten saged muni. Akhire garwane sampean sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok nuntun. Kok lek dituntun Kanjeng Nabi insyaallah gelem muni. Akhire sowan Kanjeng Nabi murid jenengan kekasih panjenengan. Orang yang selalu bersama panjenengan niki badhe sedo dituntun mboten saged kanthi kalimat tauhid. Bilal tuntunan dituntun bojone gak gelem menawa sing nuntun awakmu gelem. Akhirnya Bilal melayu teng daleme Alqamah dituntun kali sahabat Bilal. Mboten purun muni. Balik malih teng Kanjeng Nabi. Piye Bilal? Mboten purun muni Kanjeng Nabi. Balik oneh. Takonono cek ndi ibu apa ora? Lek duwe golek ana ibuke kon rene. Balik malih sahabat Bilal. Mbak Alqamah kagungan ibu, kagungan daleme pundi mriko goleki panggih. Bu, jenengan ibu Alqamah nggih, ditimbali Kanjeng Nabi. Saweneng ditimbali Kanjeng Nabi langsung sowan wonten dawuh Kanjeng Nabi. Bu, Alqamah putrane jenengan nggih. Jenengan kedah jujur kula Rasulullah. Napa nalikane uripe Alqamah nate gelakne jenengan. Nate duwe akhlak mboten sae kalih panjenengan. Ibunya langsung menangis, nggih Kanjeng Nabi. Winginane kula timbali mboten purun Kanjeng Nabi. Kula kurang piye kalih Alqamah. Sawah cengkal 300 teng dadapan ya wis tak wehne Alqamah. Winginane njaluk omah ya pun kula damelne. Nembe mawon nyuwun Honda Brio ya tak tukokne. Kula timbali kula kan benakne genteng bocor, mboten purun mara Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Iki enek sing batin, mosok kitabe ngono kuwi ya ora. Mungkin menakne cerita. Akhir Kanjeng Nabi dawuh, "Bu jenengan ngapura. Ilate Alqamah negok gak iso ngonene kalimat tauhid kegandolan akhlak mboten sae kalih panjenengan." Ibuke dawuh kekeh mboten Kanjeng Nabi mboten. Akhirnya dirayu mboten purun Kanjeng Nabi spontan, "Bat, ayo padha nglumpuk ning kayu." Bosok kayu nglumpuk. Ibu Alqamah bertanya, "Damel napa Kanjeng Nabi?" "Tak ge ngebong anakmu. Aku gak lilo lek muridku kekasihku orang yang selalu bersamaku kok sok ning akhirat dibong karo Allah. Ngomong durung dibong tak bongi nang donya." Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun dibong Kanjeng Nabi, "Lho lek ora leh dibong ngapuronen." Akhirnya ibu ikrar, "Nggih Kanjeng Nabi, jenengan sekseni dosane Alqamah kula ngapura." Bilal tuntunan Alqamah. Bilal mlayu teng daleme Alqamah cek teko emperan. Alqamah jerit la ilaha illallah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnul khatimah. Jenengan bisa membayangkan sahabat orang yang paling mulia setelah Rasulullah niku meh kepleset, meh tapi mergo nyapa duwe akhlak gak apik karo ibuke. Udahlah orang itu sehebat apapun ibadah, lek akhlaknya ndak apik terutama dengan kedua orang tua, hancur ibadahmu. Mulai sing rawuh sing cek wong tuwek diopeni sing apik. Bu. Sampeyan iki lek dadi anak sabar, kumpul wong tuwek. Wong tuwek sampean seneng terus mergo sampean sabar gak tau sampean getaki. Tapi lek sampean dadi anak kaku keras, aja kumpul wong tuwek, golek kontrakan ae. Pengen golek kumpul awakmu tukaran, nek golek tukaran wong tuamu gelo, lek wong tuamu gelo Gusti Allah melu. Lho mergo ridho Allah ki firidul walidain lho Mas. Ridane Allah ki didalan ridane wong tua lho Pak. Wis ta sehebat apapun anak lek wong tuwek gak lilo Allah melu mboten lilo kok. Gelar sampean tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Tapi lek wong tua gak lilo Allah melu mboten lilo Pak. Mending gak duwe gelar mek duwe gelaran karpet tapi wong tua lilo Allah melu. Sampeyan jadi pejabat lurah camat, bupati, wali kota, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo jadi presiden, kok wong tua gak lilo Allah melu mboten. Ngapunten, mending jadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo Allah melu. Sampeyan dadi wong ahli sedekah. Donya muntek kok ge bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah santunan yatim piatu janda miskin, ahli sedekah tapi wong tuwek gak lilo Allah melu mboten. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo Allah melu.
Sampeyan dadi wong ahli ibadah, bathuke ngecap ireng susun 28. Tapi lek wong tuane gak lilo Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwene 5 menit, bapak ibu lilo Allah melu. Wis to jaga akhlak dengan orang tua, terutama anak-anak muda iki. Mas, lek rabi aja golek ayune. Golek olilane wong tuwek. Nduk, lek rabi aja golek gantenge, golek olilane wong. Awakmu duwemen karo solikin. Kok ibumu gak lilo, jangan melangkah. Wes tau, walaupun kamu sudah berjanji sehidup semati, walaupun kamu sering berpuisi, andaikan dia menjadi bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Kemana engkau pergi, aku ikut kekasihku. Tapi lek wong tua gak lilo, jangan melangkah. Wong tuamu gak lilo karo solikin, tapi kok lilo karo solekan. Milo solekan, Duk. Milo solekan. Danu lho Pak Lukman, solekan iki ra patek ganteng, cek ganteng solikin. Halah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni solikin karo solekan padha. Bu, hei Mas, golek olilane wong tuwek kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku ya Allah karo Sayyidah Khadijah niku pun demen, Pak. Dilamar karo Maisyarah. Kanjeng Nabi pilih jawab, aku tak matur pamanku. Lek pamanku lilo aku yo melangkah, lek ora yo ora. Subhanallah akhlake Kanjeng Nabi. Wong tuane ra enek lho pamane kanggo, Pak. Bu, sing di wong tuwek sabar nggih. Wis sing sabar-sabar kumpula, sing ora sabar golek kontrakan. Mergo kumpul wong tuwek kudu sabar. Mergo wong tuwek iki senengane mamerne anak sing adoh. Iya apa ora? Anake iki lek nganjuk lek mara iki mek saulan pisan ngono mek nggo cilok ngene buh lek mamerne. Ning ronggo ti golek anak ngalahne anakku ndak enek. Pendakrene mesti gawa cilok. Lah sing nyanding lho bendina nukokne rawon soto bakso belas ora tau diceritakne. Pancen kumpul wong tuwek kudu kuwi enek sing batin lan iki to tiange lan ngono. Lah iya pancen kumpul wong tuwek kudu sabar. Wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh lho. Padahal mek nggawa cilok, iya apa ora? Gek mulih ki yo ngrontoki kambil kok. Yo ngono kuwi wong tuwek. Lah bener karo wong tuwek, akhlak karo wong tuwek diling-iling. Siji aja gampang gelakne. Lek omong dihati-hati mergo lek wong tuwek gelo Allah melu. Wes, lek Allah gelo gak enek barokahe. Nomor 2, kumpul karo wong tuwek aja pelit. Aja hitung-hitung. Lek sampean hitung-hitung Allah genten hitung. Lek sampean los karo wong tuwek Allah ya genten. Wes, lek pengen sugih lumana karo wong tuwek dhewe-dhewe. Niku konsep Islam, Pak. Yo, sesuk ibuke diparani, nek pengen sugih awakmu, nek pengen ekonomi lancar. Diomongi, "Mbok, nyapa Tun? Mulai sesuk listrik ora usah dipikir sing bayari aku." Mbok, nyapa? Sesuk sampean melu warisan. Aja melu sitok, melu 5. Engko sing bayari aku lek betok lek oleh arisan pek. Mbok ditakoni, "Mbok, nyapa? Sampeyan jane makme karo bapak iki saulan berase pirang kilo?" Lah mek 20 kilo. Mulai sesuk aku sing nyukupi sak teruse. Lauk-pauke pira, Mbok? Alah paling 500, aku sing nyukupi. Ramadan diparani, sok Ramadan, Mbok, rasa mikir sahur, rasa mikir buka. Oh jari anakmu iki lho. Iki lebaran, meja sakmene kae ora usah kok pikir, jajane tak cukupi. Mbok, sampean klambine tak tumbasne 3 setel. Pak, sampean 3 setel. Nyo iki 10 juta ge cekelan lebaran. Wer. Aku erung tahu kok. 10 juta to. Iki anak sing batin terus iki anakku ning sandingku. Lho ora kadang awake dhewe karo wong tuwek pelit. Lho jenenge omahe lho sanding wong tuane malah ra tau masak. Lho kok pendak isuki sarapan gene mboke. Mulih nggo sego sak piring jangan sak mangkok dikene sing lanang. Tak jamin kere kowe. Iya apa ora?
Lha kula niki mboten sombong Pak, wong tuwek wis gak duwe Pak. Kula awit mondok teng Jampes, bapak ibu pun sedo Pak. Kula sakniki mek duwe maratuwa sitok tak eman-eman. Karena maratuwa iki derajate padha karo wong tuwa lho Pak. Lho kok iso padha lho sampean ora kangelan gedhek ni bojo sampean bojo gedhe diweni sampean kok. Lho sampean iki biyen duwe bojo ki sing nyekolahne maratuwa sampean lho Pak. Nggih napa nggih? Bojone sampean iki biyen jek cilik lek watuk pilek sing nyuntikne maratuwa lho. Lek ngek pipis sing nyawiki bojo sampean iki biyen dimiki karo maratuwa 2 tahun lho Pak. Sampean tahu ya ngemiki. Sapa muni malah njaluk miki sapa kuwi mau? Ndemboso gedhe dilungne sampean blas gak kangelan. Gek mas kawine mek 50.000. Lho ngono karo maratuwa wani iki lho. Sampeyan iki gak bakal iso ngijoli satu hal Pak ning maratuwa sampean. Apa? Nguwehne anak wedok sampean ning maratuwa, gak bakal wujud iki. Tapi maratuwa sampean iso. Ngono maratuwa iki derajate padha karo wong tuwa. Ngoten lho. Kula wis gak ndek maratuwa, gak ndek wong tuwa, dene maratuwa sitok tok Pak. Omah kula niki mepet karo maratuwa iki gandeng-deng. Kula biasa anu to yu lek mulih ngaji kan digawani berkat to yu. Lho awakmu kok guyu kene apa kiai ngaji ra tau digawani berkat? Lek ra usum juga usumne, pancen siji daerah siji kok. Mulai lek mulih ngaji biasa digawani berkat. Mulai jam pira bojo kula tak omongi, Dik, Pak sampean paringi. Bapak sari wis to bene sandingno. Golek tangi ben didahar. Mek gara-gara pendak entuk jajan didom karo maratuwa, ya Allah, undangan ngaji ra pedhot, Pak. Barokah loman karo maratuwa. Sampeyan ngundang aku saiki mulut tahun depan tek. Beneh karo maratuwane kok. Mula wong-wong Blitar ngundang ngaji kula wis apal. Aku mulih 2 tahun digani berkat sitok ya mesti loro. Tapi ning kene gak usum. Anu Pak Lukman gawanono loro sing sitok ben dikekne maratuwane ngono. Lah tapi ning kene ndak unyum ya apesku iki engko. Panitia aja salah paham, aku jare njaluk berkat sumpah ora. Aku ora kok gawani engko tuku martabak. Lah nyapa maratuwa kadung ngerti mobile metu ora ya paham lek ngaji. Nek sampe mulih aku gak nggo apa-apa kan ya ora penak aku. Engko gak ketang martabak engko tuku, lho tenan. Aku ya sangu kok rene mau. Aku mau sangu. Mas anggota dewan, sangu aku rene mau. Dadi makin engko gak sampean sangoni aku wis sangu. Oh, jaga akhlak nggih. Lho enten hadis sahih Pak, ada seorang perempuan di zaman Rasulullah ahli ibadah. Ahli ibadah Pak. Sahabat ini sampai kagum, dia punya husnudzon, hiya min ahlil jannah. Wisok pantes mlebu swarga. Garwane Kanjeng Nabi heran, kok enek wong wedok ibadah kaya ngono kuwi. Pendak dalu tahajudan ndak pedhot, pendak siam poso sunah nggak pedhot Pak. Akhirnya diceritakne Kanjeng Nabi jenengan pirsa tiyang wedok nika ahli ibadah, heeh. Nyapa? Sahabat kok gumun kok dawuh pantes mlebu swarga. Kanjeng Nabi dawuh ora. Bal hiya finnar. Wong wedok kae sing ahli ibadah kesuk dincepne ning neraka. Lho, ahli ibadah Kanjeng Nabi. Oh awakmu gak eruh. Kuwi karo omah sandinge gak akor. Wis. Wis to sregepo jamaah lek satru. Percum ibadahe, hajine, umrohe percuma. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge satru karo wong liya, wong niku gentan disatru karo Allah. Hei, sing satru ndang akor, wong satru ki akhlake lek akhlake lek ibadahe katut piye? Gak satru. Aja satru ya yu ya. Wonge sing satru gak teko. Iyalah. Wonge gak nyang. Nyang. Mosok sing senden-senden kuwi pangga. Lho lek ngono akhlak itu segala-galanya, Pak. Lah Kanjeng Nabi niku diwujudne untuk menyempurnakan akhlak. Lho lek ngono akhlake wong biyen iki apa elek-elek. Mula zaman biyen diarani zaman biyen ki yu zaman jahiliyah ngapunten wong wedok iki gak enek regane. Kok enek wong wedok ngertos menstruasi duduk mencret. Niku karo sing lanang didurukne kandang unta, Pak. Mergo wong jahiliyah di pemahaman wong wedok iki lek kotor menjijikkan membawa penyakit. Dadi seminggu ya seminggu turu karo untane. Ngurang dina dibengoki piye mak wis urung. Apa rupane mak abang?
Petang dino piye mak urung ya jek celere-celere coklat. Entuk seminggu piye mak wis bening ya mulya berarti wis suci. Dadi lek men dikeloni untane lek suci lagi dikeloni bojone. Ini perempuan jahiliyah. Saiki nek ning dadapan wong wedok men turuk ning kandang sapi. Tanggane eloni anu ning lanang. Lha ini Rasulullah Pak. Sampeyan biyen nek ngaji teng masjid iki diceritani, wong jahiliyah iki lek nglahirne anak, kok anake wedok mesti dipa. Wong jahiliyah niku teng kitab diceritakne, lek duwe anak wedok iki punya keyakinan bahwa aku kok uripku melarat. Aku lek duwe anak wedok isin krana wedok iki gak ndek gagah, gak ndek maco, gak iso perang, gak iso numpak jaran, Pak. Malu. Jadi lek anake lahir wedok dibunuh. Mula Sayyidina Umar pernah punya cerita, tapi anaknya napa Sayyidina Umar belum masuk Islam. Sing wedok nglahirne lah kok anake wedok. Garwane Sayyidina Umar paham iku lek kondangan bojoku dipateni. Akhirnya sejak kecil dipacaki lanang. Jawane ben slamet. Setahun ra konangan, 2 tahun ra konangan sampai umur 6 tahun iki Sayyidina Umar iki gak ngerti lek anake iki wedok. Akhirnya dipelajari numpak jaran. Mergo kehebatan kegagahan laki-laki jahiliyah niku ukurannya seberapa tangguh dia mengendarai kuda. Mergo wong jahiliyah senengane perang. Akhirnya dipelajari numpak jaran, mari dipelajari numpak jaran lha kok anak iki dilalai kersane Allah, lha kok sambat kudu nguyuh. Ya, pipis rene. Akhirnya katoke diplorotne. Pikirane Sayyidina Umar nalikane melorotne katok, iki isine mesti batangan. Mbok diplorotne lah kok isine mangkokan, Pak. Marah Sayyidina Umar, oh alah kowe iki wedok tok. Akhirnya damel joglangan saat itu juga. Anake takon damel napa ya? Gedolanan sampean. Mari gawe joglangan anake diceluk. Rene nduk, dolanan kene. Toko pinggir joglangan dijongkrokne dipendhem urip-uripan karo Sayyidina Umar. Mula begitu Sayyidina Umar masuk Islam, seringkali lek pinarak teng kursi itu moro-moro nangis. Ditanya kali sahabat, ya Amirul Mukminin, limadza tabki? Kok mular tos Amirul Mukminin Sayyidina Umar kok nangis mawon jenengan? Sayyidina Umar jawab, aku kelingan zaman jahiliyah, anakku wedok tak pendem urip-uripan. Gila, wong wedok jahiliyah. Hei. Apa meneh lek wayahe rabi ya Allah. Wong jahiliyah iki lek wayahe rabi kok duwe anak wedok gede, omah ngarep niku duwe anak wedok gede. Niku di pinggir jalan dikai umbul-umbul, Pak. Nuduhne lek omah iki ndek anak perawan gede wayahe rabi. Kok dikai umbul-umbul menerima pendaftaran calon suami. Jadi sapa oleh daftar? Pernikahannya model sekawan, Pak, tapi sing paling hina sing nomor 4 iki. Dadi sapa oleh daftar? Ya kaya enek panitiane ngoten ditulis pendaftar nomor urut 1 Pak Lukman. Nomor urut 2 Mas Kiai Abdullah Mudi daftar. Nomor urut 3 Camat Ngronggot. Nomor urut 4 Ketua MWC NU Ngronggot. Pak Yai Makhrus nggih. Pak Yai Makhrus daftar akhir sing daftar akeh. Terus diumumne terus daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup. Sing daftar wong 30, sapa sing dipek bojo? Nauzubillah. Nauzubillah. Lah kok wong 30 iki kon ngrasakne cah wedok niku wau sitok-sitok dhisik. Berdasarkan nomor urut yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Pak Camat njawili pun suwi-suwi sing antri dawa. Iya aku. Akhire wong 30 niki zina, mari zina sapa sing dipek bojo? Urung enek keputusan ngenteni cah wedok niku wau meteng dhisik. Lek wis meteng sapa sing dipek bojo, urung enek keputusan ngenteni cah wedok niku wau babaran dhisik. Lek wis babaran sapa sing dipek bojo, lagi panitia punya keputusan didelok bayine mirip sapa. Sapa muni Pak Lukman niku? Urung diteliti kok. Akhirnya didelok, ya Allah bayine ganteng, Pak Lukman orang ganteng, ora masuk. Didelok bayine iki awake gedhi, Pak Lukman ora gedhi, ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip Mbah Yai Makruh.
Bayi makro langsung yes, tarik sih semangka. Pak Camat langsung asem nih. Itu perempuan jahiliyah. Bosok Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Alhamdulillah perempuan diwalik krembiang. Yang dulu hina hari ini mulia. Yang boleh pakai perhiasan dari emas, laki-laki atau perempuan. Pak, kita tidak boleh pakai emas, silakan pakai perhiasan dari emas. Agar panjenengan kelihatan anggun, tambah cantik, terhormat, mulia. Wong rabi niku sing untuk mas kawin laki-laki atau perempuan, Bu? Pak, kita ngasih mas kawin. Rasulullah yang perintah, ayo muliakan perempuan, kasih mas kawin. Surga itu di bawah telapak kaki ibu atau kaki bapak? Kaki ibu, mergo kaki ini bapak nyelepor pecah-pecah. Siapa sing muni rayapan barang iku? Lho, oke. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi dawuh enek perkara telu sing sak senengi, siji salat, dua wangi-wangian, yang ketiga perempuan. Masya Allah. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi ditanya, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu, perempuan. Lajeng sinten? Ibumu. Lajeng sinten? Ibumu. 3 kali. Lajeng sinten? Lagi bapakmu. 3 banding 1, Pak. Bu, sama nek nukokne sego pecel bapak ibuke 3 bungkus, bapake sak. Ibumu lagi bapakmu. Saking mulyane wong wedok merembet teng Indonesia, enek ibu kota gak enek bapak, enek ibu pertiwi gak enek bapak, enek hari ibu gak enek hari, enek hari Kartini gak enek hari Kar. Itu Rasulullah yang memuliakan. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi dawuh al mar'atu imadul bilad. Wong wedok cagake rumah tangga, wong wedok cagake negara. Negara ini kokoh, lek perempuane kokoh, rumah tangga ki rusa. Pokok ibuke cacah rusa. Wis to wong rumah tangga ki ngapunten Pak, sing lanang kalau kaya apa, pokok sing wedok cik rusa, utuh rumah tangga Pak. Wis to ngapunten Pak, ngapunten aja sampe kok wong lanang selingkuh ae, pokok sing wedok cik rusa salihah, utuh rumah tanggane awake dhewe Pak. Tapi lek sing selingkuh blok kudungan niki, bar Pak rumah tangga. Bar wis. Mergo wong wedok kuwi caga. Nabi Nuh iki kurang hebat piye Pak? Nabi duwe anak nakale masyaallah jenenge Kanan, nyapa? Mergo cagake ndak rusa. Fir'aun niku bajingan tengik, saking suwene lek bajing sampai Fir'aun itu mengaku menjadi Tuhan ana rabbukumul a'la. Pengumuman ngopeni bocah dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Fir'aun itu wanita salihah jenenge Sayyidah Asia. Bu. Jenengan kudu rusa mergo jenengan anak ora usah dikokon salat, pokok ibuke salat, insyaallah anake ya. Mergo anak ki sering melu ibuke. Melu ibuke apa bapake? Wong lanang sakmene kae sitok ora enek sing mangku anake. Ae delok kaya ngono kae. Pokok sampean salat anake ya. Mergo anak ki gampang melu ibuke. Sampeyan ngadeg ngene, mulai anakmu salat lak moro melu ngadeg ning ngene. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Mulai kita nyepak moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lak melu wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu ya melu mbab. Lho tenan, sampeyan rukuk sujud salam salah. Jangan ada ning dadapan nenek wong wedok ra salat, kuwatire anake ya ora. Bu, salat. Rewang maghrib mulih salat. Becek aja pas maghrib usume wong. Wis dadapan ditradisikan lek maghrib sapa sing mantu dikai tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya, piuh amplop piro sing ucul ki nggo. Bu, sholat nggih. Tenan. Anak ora usah dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Bocah sing ora nutup aurat iki mergo nyapa? Ibuke ora tau nutup aurat. Anak kula karo panjenengan Pak, lek ora mondok 24 jam ning omah.
sing 7 jam dike sekolah, sing 17 jam ning jero omah bendina nyawang wong tuane terutama ibuke. Aja sampe enek ning TPQ kene anake diterne nang TPQ kudungan, ibuke gak kudungan. Aja. Enek apa ya sing ngeteni anake nak untungan? Enek. Aja. Mulai besok dan seterusnya anake ning kene diterne nggih kudu-kudungan, ibuke ya kudu-kudungan, kudu nutup. Sakniki ruwet ya Pak, anake nutup aurat, ibuke malah buka aurat to. Lho kok ngeterne anak iki ya Allah rambutnya dirimbonding. Disemir abang ya Allah, nggih celana ketat, kaos ketat. Celanane iki lho celana SMS silite metu sithik. Anak sing SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Nggih, anake dipangku ning ngarep numpak Scoopy, ibuke lek lungguh rada ndegek. Akhire kaose munggah, celanane mudhun. Akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing koncone anak ki lho apa? Woi. Aurate ditutup nggih. Mulai hari ini sak teruse ojo pisan-pisan enek ibuke ngeteni anake nang TPQ nang Madin gak kudungan sementara anakeku sampeyan arep melu kegiatan apa melu wae. Tapi sadurunge melu meneng 5 menit aku lek melu kegiatan ngono kae disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu. Kok enek lho ibuke melu karnaval karo joget ho a kuwi disawang anak pantes apa ora? Ibuke joget ho a lho enek wae ngono kuwi ning Blitar ning kene ora ya enek. Gek karo nggih kaos rada ketat handul. La ilaha illallah. Iki ibu apa lho. Lho kok ibuke malah joget ning dalan kuwi disawang anak ora pantes. Akhirnya anake melu joget pisan ngetut ning komburi karo muni ibu apa kok Saya itu heran banyak perempuan egois ikut apa gak pernah berpikir dampak ini anakku kok piye iki. Melu senam senam ki olahraga ki perintah agama. Tulung wong wedok lek melu senam golek tempat tertutup aja ning pinggir dalan. Kaose sing longgar, celanane sing longgar, aurate ditutup. Wis senam ning pinggir dalan kaose ketat, trininge ketat, akhire kodoke ketok meringis. Ki sing kok contohne anak ki lho apa? Akhire pendak ibuke budal senam, anake muni Bu, adokmu etok iki lho. Odokmu lho. Hei. Mergo sampean kuwi cah. Oh. Jadilah wanita solihah ben anake soleh mergo jaga. Lho, wong wedok iki tenan lho, Pak anggota dewan. Wong lanang iki tinggal wong wedok ya linglung lho, Pak. Lho pancen cagake ilang kok. Lho Pak Harto kurang hebat piye jadi presiden 32 tahun. Pak Harto itu jenderal bintang 5 tak mau. Bapak pembangunan, Pak. Halah bosok ditinggali Putin nglimpruk. Pak Harto leren jadi presiden setelah ditinggali Putin cagake ambruk, melu ambruk, Pak. Duh, Pak Habibie kurang pinter piye, Pak? Presiden setelah Pak Harto Pak Habibie top 10 dunia, Pak. Wong paling pinter sak donya Pak Habibie, Pak. Saking pintere Pak Habibie tahu garap soal 10 bijine 11. Ora eneng wong kaya Pak Habibie. Iki padha bingung kok iso yo. Soale 10 kok bijine 11 iki lho. Sampeyan gak teko mikir, ngaku ora teko mikir kok maune iki. Terus diceritani, ternyata gurune nggawe soal 10, enek sitok sing salah. Akhirnya dibenerne karo Pak Habibie. Ini soalnya salah Bu Guru, kalau angkanya ini tidak ketemu rumusnya, maka angkanya harus ini. Oh gitu ya Habibie, sudahlah nggak akan ketemu. Manut Pak. Akhirnya dibenernya karo gurune, soal 10 digarap bener kabeh. Krono benernya soal sitok, biji 10 ditambahi sitok, akhirnya 11. Pak Habibie ki wong pinter sampean pirsani. Begitu ditinggal Ibu Ainun Habibie, linglung Pak. Cagake nggak enek. Tiap hari teng TMP Kalibata, Pak. Menangis, ya Rob, cepat panggil saya. Saya rindu Ainun, saya kangen Ainun. Lho tenan, aja kemlelet ditinggal kuwi, bro.
Aku ditinggal rewang rong dina ndas kok cepot kok. Amen tak WA mulia aku ya. Lho tenan, Pak. Bener dawuh Kanjeng Nabi, cagak. Lho Pak SBY kurang hebat piye ditinggal Ibu Ani. Demokrat mah dicaplok uang, Mas. Ditinggal Ibu Ani lho, perempuan iki pancen cagak kok. Dibalik kehebatan laki-laki, ada cagak istimewa jenenge istri. Mula benewa karo bojo, cagak iki. Ngono karo sing lanang karo sing wedok kerenge masalah. Wis kereng cetil pisan. Enek bu wong lanang cetil gini. Wong ini cedeki beduk toh. Tukang son batin cangkemmu itu. Duduk kowe. Tenan. Lha mula sampean tingali wong rumah tangga ki rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang. Ning dadapan ki rondone karo dudone akeh ndi? Akeh rondo. Mula diarani rondo. Lho wong rumah tangga ki lek sing mati dhisik sing lanang, cagake jek enek, rusa-rusa. Ngoten lho. Ini bentuk kasih sayang Allah. Yo ning dadapane enek rondo, sing lanang wis sedo. Sampeyan delok kiwa tengen omah lak resik. Jero omah resik, kamar resik, pawon resik, umbah-umbahan tuntas, kora-koran tuntas. Anake dolan disawang pantes, sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Lah nyapa? Cagake jek enek. Jajal sing mati dhisik sing wedok. Aduh, omahe ra rupa omah. Wis kiwa tengen jembrung wis pawon jembrung, kamar kok susu manuk. Umbah-umbahane seminggu dikumtok, ora-oran dikumtok. Sing lanang lek nyepot sempak di seleh meja makan. Oh, anak iki dolan umbele meler. Ora kopen lha cagake ra enek kok. Ngono ki anake sekolah iki klambine yo ora disetrika, yo ora dilebokne. Ngono ki dilalai suwale gak dislerekne. Akhire budal sekolah iki kacuke metu. Lho bapake ora tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke tenang. Jeng Nabi gak tahu keliru. Cagak. Kula winginane diberitani teng TV One. Enek mbok rondo niku wedok. Bener apa kleru lek kumuni? Enek rondo wedok niku ora duwe bojo, Pak. Niku teko Lampung. Anake cilik-cilik 12 sing kakung sedo. Mboten rabi, Pak. Anake 12 digedhekne. Subhanallah. Sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo elek ngopeni anak rusa mergo Kula nembe ngaji teng Blitar, Pak, sing ngundang mbok rondo anake 3 sing kakung sedo cilik-cilik bakul brambang, Pak. Winginane anake nomor 2 rabi. Anake 3 ki sing pertama, ya Allah, daftar akabri katut, Pak. Sakniki dinas teng Riau pangkat letnan kolonel. Wingi adik dadi manten rabi. Sing nomor rabi teko. Anake sing nomor 2 sing rabi niku dadi PNS dinas ning DKI Jakarta. Sanes P3K PNS. Dadi anak ibuhe Pramono Anung. Ki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo wis jadilah wanita hebat, jadilah wanita solihah agar melahirkan anak-anak yang solihah. Yo, mula jenengan sing sregep maca selawat, mergo jenengan dimulyakne Kanjeng. Kula sowan mriki ya Allah marem sing rawuh sing akeh ibu-ibu, berarti jenengan sadar panjenengan dimuliakan Rasulullah. Malam hari ini panjenengan mauludan hadir, itu menunjukkan panjenengan itu mencintai Rasulullah karena Rasulullah memuliakan panjenengan. Bu, mula tak peseni sok tahun ngarep 12 mulut lek nggawa berkat ngingkung mulyakne Kanjeng, aja panggah ndok. Sama ini dimulyakne gendhan mulyakne Jeng Nabi. Mulutan apa ndok, ngono ritek ndok bentes. Ngono le digoreng cek kober dicampuri gelep. La ilaha illallah. Digoreng tipis-tipis, le digoreng masjid enten apa Bu mulutan. Mulih kok masjid anakmu nangis. Nyapa le kok nangis? Ilatku kena iris endokmu ki lho, Bu. Hei, ngingkung. Ngingkung. Rungokno aja kentaki, aja kentaki. Kentaki mek 3.000 ki glepunge sing gedhi kuwi. Iwake cilik.
Ngene iki lek ra didunung ning ngene ya panggah. Ngikung. Eling-elingan sambal gorenge kentang aja kates. Sapa muni enak kates mu sapa sing muni iki? Ya enak kentang. Kates golek jalukane oleh. Ana sing telo rambak bareng. Larang kentang, kentang. Ngingkung sambal gorenge. Kentang. Lho sapa muni kates kae mau? Kayak mesti wong cuwetil kae. Lho nggih mulyakne Kanjeng. Lho ngoten lho sampean dimulyakne ya genten mulyakne to lah. Wong kadang nuwun sewu Pak, Bu, ngapunten gak nyindir sapa-sapa, Mas anggota dewan. Kadang-kadang wong mulutan iki nuwun sewu malah sing ngestok niki malah wong melarat-melarat iki lho. Nah sapa muni betul iki mesti melarat kuwi. Lho mergo wong melarat iki lek nggo berkat nang masjid ora kepangan nelongso. Akhirnya mulutan ini belah pitik Jawa ngingkung sambal gorengnya kentang. Bumbune keladuk-laduk, gurih krasa, pedese krasa, enak. Yalah sing sugih panggah entok sambal gorenge. Ndong ngono takmir masjid kaya malah radong, kok malah diumumne. Anu takane wong sugih tulung dhewekno, engko ben digawa kiyaine. Piyo mosok tak go mulih nang Blitar entok sambel gorenge. Yo ngingkung sambel gorenge. Ngene iki aku ki mek kuwatir sok ning akhirat Bu, sampean panggih Jeneng Nabi. Jeneng Nabi semerep jenengan tersenyum. Jenengan melu tersenyum. Lho kok Kanjeng Nabi bablas mboten ngampiri jenengan. Jenengan matur teng pundi Jeneng Nabi? Ning swarga tumut Jeneng Nabi. Jeneng Nabi noleh karo guyu endok kok melu. Sambel goreng ates. Ya nek sing batin kiai kok aneh-aneh. Ning kene kae bendok ya ora masalah kok. Iki wong cuwetil sing ngene. Lho, iki sing tak jak pitung sing kudungan iki lho. Mergo sampeyan dimulyakne nomor loro. Aku lek pitung karo kene mesti deal, Mbok. Jak pitung ingkung mesti setuju. Tapi lek ra musyawarah karo kene komah kowe digejroh kowe engko. Pak, sampeyan setuju ingkung? Setuju. Mulih komah lagi lungguh amen setuju kowe iki. Roh para lek ingkung larang. Kentang wis saiki 13.000. Tapi lek wis kene deal, enak, rada uangan sing kudungan. Yo, ingkung sambal gorenge. Wes golek mulih wiritane kuwi ingkung sambal gorenge kentang. Apa ngene ae mumpung Pak Camat rawuh. Ning dadapan digawe perdes peraturan desa, wani apa ora? Wajib bagi warga dadapan bila mauludan sambal gorengnya harus kan wani porayu wani wis Pak Camat damel perdes. Jadi sok malam rolas mulut berkat sak durunge dilebokne dikontrol karo takmir ning kene. Jono pancen kadung sepakatan no. Apa le berkat Pak takmir kok ngene sapa kang ngene ibuke didelok londok minggir dirasake kabeh mikir. Piye wani ora? Mosok kalah karo wong biyen. Wong anjuk sepuh-sepuh biyen iki lek arep mulutan setahun wis tata-tata Pak. Wong anjuk sepuh biyen nek wis mlebu bakdo mulut wis mulai tuku pitik cilik-cilik. Takoni karo putune, "Damel napa tembah kok tumbas pitik alit-alit sak montene digedhekne le. Sok taun ngarep lek teko dina slamet Kanjeng Nabi dibeleh diingkung." Ki lho wong biyen iki. Mulyane karo mulutan. Wong dadapan saiki ya ngono, bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik. Takoni karo anak ibu, kok tumbas pitik cilik-cilik damel napa? Lho lek ra paham digedhekne le. Sok taun ngarep teko dina slametane Jeneng Nabi didol, diijolne kuwi dadapan kuwi. Ngingkung. Ngingkung. Sambal gorenge
Sapa muni nak kates neh ki mau. Pun Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Lha lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa. Kanjeng Nabi niki diwastani basarun laisa kal basar wa kal yaquti bainal hajar. Kanjeng Nabi ki manusa istimewa, Pak. Istimewa zahiran wa batinan. Bentuk fisiknya niku sempurna, Pak. Kanjeng Nabi niku selawase urip dereng nate mimpi basah. Kanjeng Nabi ki dereng nate sare, lajeng sare terus mimpi, lajeng ngedalaken mani mboten nate. Kanjeng Nabi setting fisiknya itu sempurna. Kanjeng Nabi niki yu selawase urip urung tau angop. Kanjeng Nabi ki urung tau angop, Pak. Urung tau kok. Tahu. Ora kaya wong dadapan karo wong Blitar, ngrungokne ngaji lagi lu gue. Stilan. Nabi ra tahu. Kadang ibu-ibu melu yasinan ngono ki ya kober maca yasin ya pas angop. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka labinal badalain. Dadi makharijul huruf karo sifatul huruf wis pretel kabeh lho tenan. Jeneng Nabi rung tau angop, kadang teng Blitar ya enek, Pak. Ora trimo angop, melu yasinan lho, mlebu omah lho, lagi lungguhne ya wis turu. Ngono ku lho segone metu kok ya la ilaha illallah. Ora trimo angop turu. Masya Allah, jeneng Nabi ki mulya. Kadang enek bapak-bapak yasinan karo teklak tekluk. Akhire tahlil ki wacane rusak kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahadun illahu samadun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahadun. Jeneng Nabi ku angop dereng nate, Pak. Jeneng Nabi niku lek pipis langsung ngical pipise, Pak. Dijaga karo Allah. Pipise jeneng Nabi niku mboten najis, Pak. Jeneng Nabi itu suci sembarange kok. Lho lek gak disedot karo bumi, wah gak oleh. Allah gak lira lek didek-idek wong-wong. Pipis langsung ngical, ndak ada bekasnya, Pak. Ora kaya awake dhewe nguyuhi seminggu ndak ilang-ilang ampune. Nek potong nguyuh ning masjid yo mangga mambuket nih. Masya Allah. Jeneng Nabi ki selamanya belum pernah tersentuh lalat, Pak. Laleri gak tau nemplek jeneng Nabi. Masya Allah. Lalat itu hayawan yang identik dengan jorok. Lalat itu hayawan yang tidak punya tata krama. Ndas diceloki mripat kuping irung cangkem bokong silit diceloki kabeh. Rasulullah dijaga oleh lalat, Pak. Kadang kula niki sampai numpak mobil jenenge laler mlebu mobil ditok nih angel masalah. Ya Allah wong elek kadung elek kok lari lah ngel ngalih. Jeneng Nabi ndak pernah disentuh. Jeneng Nabi niku pinter. Jeneng Nabi ki saking pintere gak iso maca gak iso nulis, Pak. Sampeyan aja kliru, Kanjeng Nabi ra iso maca ra iso nulis kok pinter. Justru Kanjeng Nabi ndak iso maca ndak iso nulis kuwi pinter. Mergo Kanjeng Nabi lek dikei ilmu langsung nemplek gak ilang. Ngono lho. Kanjeng Nabi lek didhawuhi malaikat Jibril, celek mlebune kene iki gak ilang. Lah terus gawe apa maca karo nulis? Wong ora tau ilang. Mosok Nabi terus iso nulis terus akhirnya dikei wahyu terus nyatet. Bareng itu sahabat takon Kanjeng Nabi, yang malaikat Jibril wau napa? Sik tak deloki catetane, ki nabi apa ki lho. Di Kanjeng Nabi Ummi ki justru saking pintere, gak butuh maca, gak butuh. Iso Kanjeng Nabi kok maca tulisane Aristoteles ki nabi apa ki lho. Nabi ki cerdas. Sampeyan duwe murid, Bu. Lek diterangne gak tahu nyatet. Tapi pendak ujian bijine apik kuwi cerdas apa ora? Jeneng Nabi itu cerdas. Mula Allah gak butuh ni maca, gak butuh ni nulis. Wong begitu diterangni malaikat Jibril ora ilang kok iki lho. Lah awake dhewe iki nyapa to lek ngrungokne pengajian kok ditulis lho, pancen ora pinter kok. Jeneng Nabi niku ganteng. Saking gantenge ana ulama sing dawuh cara wajah ayu karo ganteng iki dilebokne bal bunder
Niku sing separuh ki karo Allah dikekne jeng Nabi. Sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ganteng, tapi kalah karo jeng Nabi katek seprapat. Lah sisane sing seprapat ki didom wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Dadapan. Kuwi kebagian seprapat, ngono elek ngedum ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh karo Blitar. Sing ayu ning Jakarta Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Nek sing elek kok kene karo Blitar, Mujiati, Sumia. Teko ye luputku ti, luputku. Ti. Mula Sayyidah Khadijah jatuh cinta dulu karena apa? Ganteng gini. Wes ganteng ate wangi. Ora koyo awake dhewe tekuk. Agemane jeng Nabi ki enek bekas keringate, Pak. Lajeng agemane sahabat ki nemplek. Bar niku agemane sahabat ki 40 dina wangine ndak ilang. Jeng Nabi ki lek mlampah teng Dadapan, jeng Nabi wis teko Madiun, wangine jek enek, Pak. Wong Dadapan jeng Nabi tas liwat, jeng Nabi tas liwat. Kok roh iki lho wangine durung ilang. Iki lho jeng Nabi, Pak. Wangi jeng Nabi. Ada seorang perempuan namanya Ummu Sulaim. Mulai Kanjeng Nabi sare kok medal keringete, disiruki karo Ummu Sulaim, terus dilebokne botol. Nate jeng Nabi pirsa, lho nyapa kok lebokne botol? Kula damel campuran parfum Kanjeng Nabi. Saking wangine, Pak. Tapi yang lebih mulia dari itu adalah ruhani Rasulullah. Ketika Rasulullah badhe Mi'raj, Kanjeng Nabi dodone dibedal karo malaikat Jibril, Pak. Sifat yang tidak baik dihilangkan, dicuci dengan ma'uz Zamzam. Dikasih hikmah, Pak. Mula muncul akhlakul karimah sehingga Rasulullah dipuji karo Allah bukan karena nasabnya, bukan karena ibadahnya, bukan karena tampannya. Rasulullah dipuji karo Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sak temene siliramu Muhammad, akhlakmu ning jure akhlak-akhlak sing apik. Kula terangne setunggal mawon, sabari. Awake dhewe golek wong sabar kaya Kanjeng Nabi, masyaallah. Kula kagungan buku kecil cerita para anbiya. Jeng Nabi niku pendak ajeng imami salat subuh teng telundakan masjid wis dipapak karo wong kafir. Begitu Rasulullah miyos king dalem, wong kafir langsung meludah di depan Rasulullah. Cuk, saking gedhinge, Pak. Jeng Nabi marah, ndak panggah mlebet masjid, Pak. Ngimami. Benjing dipapak malih. Begitu Rasulullah miyos king dalem, meludah di depan Rasulullah. Cuk. Kanjeng Nabi mlebet masjid, Pak. Mlebet masjid. Marah ndak? Suatu hari wong sing biasa ngidoni mboten ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi matur teng sahabat, "Bat, dalem Jeng Nabi, ora lho sing biasa ngidoni aku kok ora nyang ning ndi." Enten napa Jeng Nabi? Kulino didoni ora didoni ora penak. Anu Jeng Nabi sing biasa ngidoni jenengan iki dina sakit, lara nggih. Tangan sahabat dipegang, cek, ayo dendangi, ayo dendangi. Uang sing bentino ngidoni Jeng Nabi di saat sakit yang pertama kali menyenguk adalah Kanjeng Nabi. Yu, wen ditonggo tukang ngidoni sampean, terus sampean dikabari, yu sing tukang ngidoni awakmu kalau saiki lara nemen. Syukurmu diaro pisan. Lho itu Kanjeng Nabi, Pak. Mula kula wau diceritani kalih Mbah Yai Ketua MBCNU. Hari ini Lirboyo dikritik kaya ngoten niku. Mbah Yai Anwar Mansur ngendikane ora, Pak. Ngendikane ora, wis nyritane ndak ra butuh. Aku kok elem kono, kok elek-elek kono. Wong lek wis mulya tenan gak butuh pengakuan orang. Sing penting diakoni Allah. Mbah Yai Anwar Mansur gak peduli, Pak. Aku ngaji wis ngaji kok ana rame wis ora roh. Wis ngoten niku kudune pancen awake dhewe ngono kuwi. Kanjeng Nabi ki sabar lho. Kanjeng Nabi ki nate ngimami salat maghrib, Pak. Wong kafir semerep wangsul juga kotoran unta sak timbo, juga tletong sak timbo. Begitu dia kembali Rasulullah pas sujud, lah kok letong sak timbo diblek nih teng sirahe Jeng Nabi yang mulia, marah blas. Jeng Nabi tangi cekekal, dongo Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabb, beri hidayah umat kula enggak ngerti. Lek ngerti mboten purun ngebleki letong Nabi ini. Dibleki letong lho didongakne apik yo. Kayak cara sing tukang ceramah gila. Pas salat dibleki letong nek kira-kira piye ya. Paling tau wangi cekekal mbawa kok katamu kitek kuwi. Katamu kitek kok misuh.
Sing misuhi duduk katamu kitek. Katamu kitek. Katamu teng pojokane pasar Madinah enten wong kafir matanya buta, tiap hari memfitnah Rasulullah. Marah ndak? Suwine 2 tahun pendak isuk diteri sarapan, didulang pisan karo Kanjeng Nabi, Pak. Dia tidak tahu karena matanya buta. Entuk 2 tahun jeng Nabi sedo. Basa sedo diterus karo Sayyidina Abu Bakar. Dan apa kok diterus nih? Sayyidina Abu Bakar itu sahabat yang selalu ingin meniru kebaikan apa yang dikerjakan Rasulullah. Nggawa sego sak piring jangan sak mangkok dikonang pojokane pasar Madinah. Didulang lagi sak dulangan ditawamplek cetawer. Sapa sing dulang aku? Sing dulang aku duduk sing biasa dulang, sing biasa dulang lek dulang halus, awak mulai dulang kok kasar. Sing biasa dulang aku lek segone atos dipamah dhisik, terus didulangne aku. Lagi sego atos kok jejelne aku, dangkrengamu sapa? Nangis Sayyidina Abu Bakar. Lajeng dawuh, "Mbah, sing biasa dulang jenengan pun sedo." Lho sapa sing biasa dulang? Ya sing bendina jenengan caci maki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong misih genten nangis lajeng ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, akhirnya masuk Islam. Niki lho kesabarane Kanjeng Nabi. Mula ngapunten awake dhewe iki ngapunten Mbah Yai MPC lek wis awake dhewe didadekne pengurus, didadekne tokoh ning dadapan tulung gondeli sabare. Dadi ketua takmir masjid ojo gampang mutungan. Dijak rapat ngono pendapate ra digugu mutung. Aku lerene dadi ketua takmir, ra kenek ra tek gugu aku. Ya apa? Sing dadi kiai ora kon ngimami tahlil ora sah mutung. Ku akhire adek tahlilan anyar. Ora kon khutbah mutung adek masjid. Jangan, sing sabar. Kula niki yo latihan Pak sabar, lho tenan. Pertanyaannya nyapa tuh Kanjeng Nabi kok sabar? Kembali Kanjeng Nabi itu cerdas. Uang kilek cerdas, mikirnya ya cerdas. Bahasa Mas anggota dewan, mindsetnya cerdas. Uang ki jane nyapa tuh kok gampang mutungan. Mergo keliru lek mikir. Mindsetnya keliru, cara berpikirnya keliru. Lek cara berpikirnya keliru, malah sikapnya keliru. Kalau tak takon yu, tapi jawaban jujur. Suami jenengan pendak jam 12 sawan mulih ke sawah. Akhirnya jam 12 sawan teko sawah tenan sampean gekne wedang kopi. Jenenge digekne wedang kopi mulai jam 12 sampai jam 10 bengi gak diombe. Jujur jenengan gelo napa mboten? Gelo, marah, sakit hati. Lah nyapa? Mergo kliru mikir. Mergo sing mlebu ning utek jenengan napa? Aku dadi wong wedok gak diregani. Celak mlebu ning ngene. Roh kopi ini gak diombe marah, bagi kebangetan ya, ora iso ngregani wong wedok. Kopi kari ngombe yo ora gelem. Wala ya kopi golek utangan ya, pancen iki bojo pekok ya. Mergo sing mlebu ning utang samane apa aku dadi wong wedok gak diregani. Tapi lek sing mlebu utang jenengan dawuh Kanjeng Nabi, gak akan marah. Jam 10 gak diombe, ya Allah ya gak ombe, gak masalah ya. Kanjeng Nabi dawuh, dindene wong wedok gawene wedang kopi sing lanang diombe utawa ora ganjarane panggah koyok salat sunnah 3 rakaat. Ya, kopine gak ombe, aku bakal oleh ganjarane salat sunnah 3 rakaat. Nomor 2 ya, gak ombe beneran ya, malah tak ombe. Lek mikire sampean ngoten. Kopi ini gak diombe malah seneng. Mergo sampean bati loro, siji bati ganjaran, loro bati. Tapi lek kopi ini diombe sampean oleh ganjaran tok gak oleh kok. Mula wong dadapan wedok cerdas nyuguhne wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Nyapa to Bu Pak, awake dhewe dirasani, dilokne, difitnah, dipaido marah mergo kliru mikir. Mergo sing mlebu ning utek ki apa? Harga diriku dilecehkan, aku enggak dihargai, aku dicampakkan, aku dihina. Iki mlebu ning kene, Pak. Mula nalikane dirasani dilokne difitnah marah, mergo sing mlebu ning utek awake dhewe kliru. Tapi lek awake dhewe cerdas kaya Kanjeng Nabi dirasani dilokne difitnah ki seneng, Pak. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wong dirasani wong liya kok sabar, moko kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Lho. Sapa sing dilokne wong liya kok sabar, moko kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Lho. Sapa sing difitnah wong liya kok sabar, moko kebaikane sing menah dikekne ngene sing difitnah. Lho, lak enak tok.
Mula besok akeh wong wedok ndadapan ning alam kubur kaget. Ning donya gak patek nglakoni kebaikan lho kok mosone ning alam kubur kebaikane bertumpuk-tumpuk. Yo dalem malaikat ning alam kubur, yo melu aku, teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku wong niku roh tumpukan. Lajeng matur, malaikat kok aten tumpukan niku napa ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula pun saged maca Quran malaikat. Sing pinter maca Quran ki tanggamu, sing sregep maca Quran ki tanggamu, ning sayang tukang ngrasani awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjarane maca Quran pek. Mlakune. Lho napa malih malaikat tumpuan ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula cedil-cedil yang dadapan. Aku ngerti kowe nek ditonjok kok tampani lek kon buuh ra tau nyang to. Tetapi kalau kau digajaran di sedekah, tanggomu ki ahli sedekah, ning sayang tukang ngelokne awakmu, ati awakmu sabar, mula ganjaran di sedekah pek. Mlaku. Lho napa malih niku malaikat ganjaran? Ganjaran napa? Kaji, gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh, kowe biyen daftar kaji gak sida to? Duitmu kok tukane Avanza? Tapi kok digajarane kaji, kowe ditanggo bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh, ning sayang tukang maido awakmu, ate awakmu sabar, mula ganjarane kaji pek. Loh kok enek cahaya malaikat ganjaran. Ganjaran apa? Salat tahajud. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula ora tau tahajudan malaikat. Iya aku roh. Kowe jane bengi mesti tangi to, tapi mek nguyuh. Ande nguyuhmu nak nyami aku ya iyo. Tapi kalau kau diganjarane salat tahajud tanggamu ki biatuke ngecap pireng susun 28. Ning sayang tukang rasani ngelokne maido awakmu, ade awakmu sabar. Mula ganjaran salat tahajud pek. Lho lek ngono dirasani dilokne difitnahi untung mergo nyapa ditukar dengan pahala. Mula besok enek wong nang akhirat jenenge muflis. Rugi, bangkrut mergo nyapa ning donya suka zalim kepada orang lain, Pak. Sing dizalimi untung mergo ditransfer kebaikan. Mula sampean diomongi yu sampean tas dirasani jadi saiki malih kemayu. Jawaban Allah bede wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndak gawe kolak kacang ijone mateng sing rasani diteri. Lho kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tas teri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora leyu lek tanggamu kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau mitnah sampean ra tau. Aku tak takon sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek kan. Mula lek ning dadapan enek wong nganyelne ingunen, Pak, ingunen. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab kok dingu. Allah lek sir mateni iso, panggah dingu sebagai ladang Rasulullah mencari paha. Eneke wong elek malah nambah ganja. Bu nek dilokne tanggane alhamdulillah. Aja genten ngelokne kuwi pok-pokan. Mbak sampean dirasani dhewe saiki melih kemayu. Lah dek iya kaya wong kemayu kuwi jenenge pok-pokan. Iso dirasani malah rugi, Mbak, sampean dirasani jadi malah kemayu. Lah dek ya kemayu malah kaya wong gatelen. Kuwi sampean malah rugi mergo nambahi gatelen. Wes sing terakhir gek mulih. Rasulullah dawuh la yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga ganggu karo sampean, Pak. Lek mulih jam 12 bengi. Usume wong turu dek teko adik montore kenal potelon tang sampean sari gregep dilu iso kesirep dek teko neh tang ganggu karo sampean jam 12 awan usume wong turu dek muter tip banter adik tipe didepne ngene sampean iki lagune panggah kuwe pokoke joget tun mbokmu gek mbokmu ki tun tenan. Wi tangga sing ganggu sampean ra mlebu swarga mergo ganggu tanggane. Sahabat matur, lah sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok wis lek tanggamu muter tibu anter, gak usah nesu, bengok ana ae terus. Awake dhewe karepe ning donya urip enak, kabeh ngelem, gak tau nglarani.
Wong Kanjeng Nabi ki mulya mergo hidupnya disakiti kok. Bu, lek pengen dadi wong apik kudu enek wong. Lho lek ngono wong elek iki penting ora? Penting. Mula lek ning kene enek wong elek ingu. Wis dil nggih. Wis tak critakne sabare ae, wis bengi. Ya Allah 11:30 lho. Urung lomane, urung tawaduke. Jeneng Nabi ki lek ngomongne loman pah, jeneng Nabi lek ngomongne tawaduk, petuk cah cilik selawase urip rong tau ora takon dhisik. Pah, dawa ceritane. Wis jam 11:30. Gek jane apik iki. Apik sing arep tak omongne iki timbang mau, tapi wis bengi kok. Sapu lomane mening, tapi wis bengi kok. Apik sing arep tak omongne, tapi wis bengi kok. Piye lanjut? Wis bengi kok. Ki apik iki man jane. Apa ngene ae, sok ben taun ngarep ngundang neh ya. Mohon mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri soleh-solihah. Muga-muga sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sedaya lamun seda pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah kaping kalih kagem anggota dewan ingkang bantu kanopi niki Pak nggih. Mugi-mugi kanopi niki dadi kanopi barokah. Mugi-mugi Mas Abdullah Muhdi kali Allah diparingi panjang umur barokah. Dene jeng ben maju malih mugi-mugi kali Allah dikersakni dados malih. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderenge kula dongani tasik kemutan Bu nggih. Kentang mono, kentang. Kentang. Ngingkung sambal gorenge. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur. Menjadi benar fa maqisam adh-dhara bina batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya piyantun ingkang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya warga dadapan ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnatil dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saestu pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.